Bela Sungkawa. Nggih, Mas. Lah beritane kok dadi iki. Iya ta. Iki kaya wong tak padha anu kok. Iki malah mau duwe ngebel. Urung dibidani to kowe. Cangkemmu nyapa? Sing mati iki kowe lho. Anu ketoke kanca-kanca ki mana iki mongso ora. Nah iya bener makanya. Lah kuwi wis tak share ning gone. Ceritane kan ceritane gue. Nah, baik kabar gue. Share ning gone sekarang. Iya. Terus tak kopi pasta tak kirimnya ning pas iki. Iya. Grup apa itu? Nah, nang koro. Aku kaget dibel Pak Tomo. Loh, iki suarane ijik no. Jadi piye to? Lah piye to Mas? Lah iki disiar kene grup barang kayak kowe sing mati. Kamu digani lho Mas. Ngenteni dulure kok Kalimantan. Ngono lah. Jadi kita bener piye sih bener piye? Sing bener pokoknya panjang umur. Iya ya. Terus Ndang mau telah isu. tapi mimu kok tutup. Masakmu kaya kon anu itu dibuka ngene wis layat ngono tadi. Malah rame no. Ngarepe wae ana tulisan nek metune ngulon berarti tong layar. Nek rene belajar mangan. Menurut terus disoki bensin terus dibakar sak wong. Asem tenan kurang ajar kok iki. Wong paten kok buka. Ya malah rame. Rame opo ya rame dibakar wong.